kamu cantik jelita, rambut ikal kuda, bibir merah delima, cewek, ayo diperkosa. Boleh bisa cuma lo. Apa? Oh cuma lo. Apa? Cewek, kamu cantik jelita, Bibir merah delima, rambut ikal kuda, bibir merah delima, cewek. ayo diperkosa. Diperkosa adalah singkatan diperkosa Dinas Perikanan Kota Samarinda. Ini lambe buku iso ae kok. Orang nuntut Dibiyen wis tak tukoke wujud tali sakutne njur kok ilang sak pentile. Taline ilang pentile kabeh. mangulung tak angkat kok kapokon. Pinggir, ini gak iso. Kok gak lagu, ganteng-ganteng, gak terima potang, tali potang, berjadi pino. Dode kok kandolan ning ati, tegane nyulayani. Janjimu sehit. Oh. Padahal awakmu ra iso terus nolak buku. Pinggir. Terus nolak buku ra iso. Aku sayang padamu, dah. Ini oda. Arek iki umpama buah ngono semangka tanpa biji. Lah kok iso? Wis ora usah bisigar. Ceblok ngono biyok blabar banyune akeh iki. Cuma gitu kok kamu ya kok. Dudino kan. Lir. Ala iso terus nolak. Dudino gandolane ati. Sing endi sing gandol? Apa? Golek ana dhewe kok tak. Lah kok sing bisa gandol iki? Dudino gandol. Dudino kandolan. Iya, kan? Dudino gandolane ati. Apa kowe rawati? Karo sing tak gembol iki. Pemandul awang bengi. Iso urip yo iso mati. Iso cilik yo iso gedhi. Sing endi kuwi? Aduh deno gandolane ati. Iki ngono pelet. Aja diterusna. Apa e? Kok iki ngono pelet. Iki ngono pelemana lagi. Potongane iki. Tidak ngendi. Leh. Lho wis dumu. Potongane kaya indang iki cara kota apa sih? Kota apa? Ini perpaduan antara kota Jawa Tengah dengan Jawa Timur. Kok bisa? Nek wajah, aduh, ini wajah kota Magetan iki. Lah kok magetan? Magetan itu makin lama makin bikin gregetan. Sekolah ini bro, Pak Nutut deh. Itu masih dukur. Magetan menisa srut. Dodo. Iki, sungai ada. Aku udah gede. Magetan iki dodo. Iki Surabaya. Artinya Surabaya. Surabaya suasananya agak berbahaya. Ya ora. Pertulisnya iki pabrik UU. Pabrik UU. Lah kok pabrik UU? Iki lho pabrik apa? Pabrik UU. Lah kok UU? Esi bener apa iki? Susu. Ya ora enek ese. UU. Melorot cerot. Waduh nek peteng iki kota Semarang. Artinya Semarang mas. Semarang itu semakin mendekati tempat terlarang. Aku imboda. Ngisare Semarang. Lumpur Lapindo. Mangula terus lu kemana kon? Lumpur Lapindo kan bilang nek iso ngedul. Lumpur Lapindo walaupun cantik diajak kempur dia tidak akan kendul. Terus kenceng. Iku mang nek kota. Pas susunya. Iku mang nek kota. Iya. Umpamane bagaikan pesawat. Pesawat apa jenenge? Empuk suaranya ya. Mak, nambah bayar ya.
Aku dhewe dikeki kok. Wah, kowe rupane ayu nunggi tletong. Lah. Aku gaya sekarang. Kalau beringas-beringas apa sih? Iya. Suaramu saking empuke umpama jajan ngono jajan donat sayang. Lah kok iso? Donat kuwi dodo jembar napas longgar. Masa Donat donat. napas longgar. Heeh. Nah, nada-nada tinggi, nada-nada rendah ternyata disuarakan dengan lancar. Wah, Cuma sayang, oh, donatmu ketamban bolong. kok sekarang donat tidak ambil bolongan apa? Ayo, atekno apa? Tapi sih ya ciut. Gorengane iki terlalu mumbul. Tidak. J Mas. Ya, umpama aku sampai kowe iki entek. Iki pendosa. Kok iso pendosa? Sampai karo entek iki mati diadai pendosa ngono lho, kok lewet tekan Bapake ngono. iya. Umpama Samson awakmu Susana, aku Samson. Aku Jaran. Kalau sama dadi jaran Kok kowe jadi janane nang kono Susana iki numpak wong apa numpak jaran ditulungi karo iku mang. Goblok. Kemana ta to? iya. Umpama aku Tarsan, kowe kekasih Tarsan. Aku Petek. ada. Pokoknya ini dia ya. Tuh masih buka yang mesti wong lanang ya. Dan Wong itu masih buka. wong akeh. Wong akeh. Ya. Matur suwun Mbak Ida. Ini disambut disambung dengan acara campur sari. Pipit gedang godhong ketelo titik hitam padha krasa. Ya. Awake dhewe dikei lawan sedelu ya kurang kakean yo mboseni. Sing penting para penonton ora bosen, Ora atine kecewa. seneng, ora kecewa, iki wis padha karo amal sedekah. Iya. Monggo Pak Kastro kula aturaken wonten panjenengan. Jadi dilanjut karo panjenengan pun Pak Kia.